Caje, wet serak kok Caje. Wong kita nek kerubuhan je. Lah wedi barang memergogok ko megar ko. Rasane mau nak us diguduri. Iya kan terubus maning. Lampu ditandur ning apa pakai tanah Ning maning. ember. Ya wis ke kodu, primen iki kene dew. Tarik doang iku mah. Wes, apa sing duwe kang jalik ko? Jadi tukil karo Waduh, wong kerubuhan anak anjek kerubuhan bata. ya kok tinggal narik doang. Yo ditarik premen bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Guati. Enti ga? Ki Alot. Iyalah. Ana kakek. Lagi ngeduk iki kamser. Ambil serem, gue dapat kan tandur ta. Dipindah ta. Ayo, ning apa jadi pindah? Ning apa ta ning ember ta ning galon. Ning teko. Iya, sing barang-barang ora kang gobet, nyateko ta ember ta. Galon ta. Iki nak gawa apa? Kara. Gawa. Ono segala. Gawa apa? Iya to kan kegapoke lah. Iya. Oh dia taku menu uli jero nek kan ngedok. Lah iyalah. Ede, patok iki ladine ke. Iya. Doang. Gabog apa rana kang? Garing. Iya. Ustaku. Ya sing bagus kok maning ga wong nandur sekalian. Iya ku nduhure ku. Gabog iki. Iya ku nduhure ku ya ku. Bobok. Aduh. Togel to. Bisa. Maneng. Akal ka temen. Di laya to kan gelis soli ngebrogbog lah nandur mah. Nanti jom juga. Nah, wis kok akeh kok. Iya, siji roro siji maneng. Ngejalok. Ni sira. Tapi kone. Rijal. Yuk, wes. Ya premen kok. Wes ta. Wis. Wes njaluk.